Sektor Wurm! Terus kerjaan yang mana, Pak? Oh, yang bawah. Belum. Kalau sini ya sini terus, ngantar alat. Ya. Kegiatan kan yang YouTube lah hilang, Pak. Daripada yang memori ini hilang. Oh, enggak pasti ya. Kan ming penambang nih kok nggih paling nggih penambang iki ngomone bunyine kok padha ri kene iki. Oke. Saking ngiri kene iki lho.